Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Qala wattaqu lanudiyo sira kabeh lan iki. Turja'una kang dibalekake sira kabeh ing dalem yaum illallah. Summa tuwaffa mongko nuli dicukupi apa summa tuwaffa mongko dicukupi sapa kulo nafsin saben-saben awak-awak dicukupi ma'in kasabat ma'in pembalasan kasabat kang lakoni apa nafas kang lakoni sapa kulo nafas ing wa alim tawi kullu nafsin iku la yulamuna wa tikani ya sapa kullu nafsin. Wong-wong kang padha iman sira kabeh bisa padha wedi ing kahanan kang wedi ing dina kiamat kang ana ing dina iku sira kabeh bakal diadepake ana ing pengadilan Allah. Nuli saben-saben wong mesti bakal dicukupi dening Allah apa kang dadi pembalesane ngamal-ngamal bagus. Bakal diwales apa kang nyenengake lan ngamal Allah bakal diwales apa kang nyusahake adike. Kabeh manusa bakal dirugekake, ora bakal dikurangi ganjaran kebagusan lan ora bakal ditambahi pembalasan laku alane. Mulane teng ayat wau kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Jadi kalimat Quran sing nuduhke Gusti Allah niku boten ndulik tumrap kawulane niku sangat kata sangat aja sampai kula jenengan salah wewe salah sangka karo apa kang dadi pepesteni Gusti Allah najana di pesti to ditakdir gak patah dewi-dewi niku tenang mawon soalnya niku nandhake nek Gusti Allah niku ala kulli syai'in qadir. Dengan segala keyakinan masih kurang itu asli sing gawe kurang itu pemikirannya yang dewi. Mulane summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sinumri awak dhewe kudu waspada mengko nalika bakal ngadepi dina kang ing dina iku kebak sesuatu
satu sing ngeki risi pakai antum apa yang mawon ditutupi dunia itu segera diuntang bumi jeblok lintang bulan bertatapan mulane niku lagi awal niku lebih awal sehingga akhirnya dalam masa penantian diceritake wong niku ana sing nglangi karo keringete dhewe mulane diarani dina sing ngegiris. Ibnu Abbas ayat ini ayat yang terakhir umur marah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi haji ayat kalah turun yaiku yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalam di juz kawan nuli umur ayat nalika Rasulullah jumlahe arafah al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati nuli ayat iki tunggu iku ayat bertaku yauman turja'una fihi ilallah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Nuli Jibril tahu Muhammad ayat iki supaya sira dhewe ana ing kawitan ayat 281 tegese didadekake ayat nomor 281 sausé ayat iki tumurun ana ing mangsa 81 dina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabundut sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa sallallahu alaihi khair masalah bali marang Allah Ta'ala bahwa keterangan wattaku yauman turja'un bali dibalik bali tengini ngersane Gusti Allah ati bali kan badhe karo pangguke bali teng mriki niku ora nganggo arti balik utawa bali sing ana gandenjene karo panggonan utawa arah jenengan balik kosucen dugi sukolino ada ini balik mereka juga Allah kalau kang mengkono iku muhammad Allah Ta'ala lan ora bali marang amal pangkersane Allah karena nek ndi wae kawula iku mesti tansah dibersani Allah lan ana ing ngersani Allah balik di ayat kang nyebut bali kamu marang Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ngambil tunggale iku duweni arti loro pisan manusia iku mesti ngalami perkara tentu sarana yaiku siji saben manusia mesti ngalami ana ing jene wetenge mbok iku manungsa ora bisa apa ora iso manfaat awake lan ora iso gawe mlarate awake karo wong liya balik kangen to awake ora ana liya kejaba namung Gusti Allah sakwise lair saking wetenge ibune sakwise lair iki ing kawitan kang ngatur bagus awake iku wong tuwa lorone nulis sausé iku siji lan siji urip netepi hukum zahir jadi kesadaran
awak dhewe nalika awak dhewe dilairke dene ibu dhewe niku sing ngatur kemaslahatane awak dhewe awane niku wong tuwa lho tapi ini hanya merupakan sarana ning sak teruse nalika awak dhewe ngerteni hukum pamerden wong wadune ini krana usiane sekian kamu pun nah ketatapan pamerden siji lan di sini ora nutupi hukum hukum syarak jadi yang nutupi hukum syarak soalnya kebenaran urip niku nalika nutupi hukum syarak aja mlekiti artinya mlekiti ini pripun ibu begini YouTube Ustaz statement harus nunggu kabeh krono nopo ngarani ilmu fikih mungkin bener ilmu dunia tapi kita ilmu agama orang ilmu agama jadi krono kemaslahatan dunia niku akhiri ya kan ada krono kemaslahatan dunia urip teratur krono sing ngatur seterusnya sehingga nalika wong ibadah itu tertata dengan rapi mulane sak ora dile negarane awak dhewe mbok tapi ini tetap tertata dengan rapi toh kenyataane jenengan nalika dhuwur ya iso dhuwur niku secara dohir tapi hukum dohir mau sampai tapi dohir ora ya karo nah sampai nanti hukum dohir segala sesuatu mesti orang bukeno lihat sing nomor 3 manusa sak musima mati yen wis mati kang nglakokake awake manusa iku ora ana kejaba Gusti Allah jadi sak manusa iku metu saking dunya iku diarep bali marang kahanan kang dialami nalika dialami sedurunge urip ing dunya nalika dereng tumita mulane diarani bali niku artinya pertama nuli arti kang kaping pindho dibalekake marang apa kang dicamisake dening Allah Ta'ala yaiku ganjaran utawa siksane Allah sampeyan diganjar nalika nglakoni ngamal saleh sampeyan disiksa nalika maksiat kabeh niku minangka unduh-unduhan konggone jenengan nalika ngayahi toto lahir toto duit dengan urip soal sih sebuji itu dohir nek tentang bagus hati ini dengan gak iso niku bener rangai fikih bener rangai syarat mulai nanti kok mau ngelokor doa ustaz sing biaya pulangannya biaya mau jari pek sing ngetus ke fikih nggih niku Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i bener tapi bukan berarti iku ngarang iku nopo kan dipun lampah ke Kanjeng Nabi la bukti kebenaran tindakannya kawula nalika ngawul dhateng ngersane Gusti Allah niku kesesuaian kalian nopo ingkang dados kebiasaan utawa sunah Kanjeng Nabi gambarnya sampai nah guru YouTube nih guru apa Google nopo kayak kok gitu ngawur cuma hanya untuk acuan kalau masih
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي تشفع لكل هائل من الأول المقتحم يا ربي في المصطفى لمقاصدنا وكلنا المضي وسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين